kuntap kota maning katong dibyo kertar teng budaya anggungin itya sing kasih ketelo malep teng kayun Narendra mbeku tomo teduluk Prabu Drupada dari Somo Miyasiniwaka lenggah ing dampar dento Prabu Sutitra ya Prabu Drupada dinadaran garwa Kanjeng Ratu Gandawati ingkang munggah ngarsa Pangeran Adipati Anom Raden Prasta Yumna tumampung muntat pasibaning kyan mapatih Desta Kethu pengmuntat pasih baning para mantri bupati pekander amlabar kalau doyong-doyong pancak sudining panangkilan mengkono sabdaning sang noronoto hati sakit kode kepedakno anggen memaksibu ono ngarsaning sun ya iya muringgih maestra akan tahu sih maning notot berbuti bawa laksono lire berbuti mangkono putraku si Trusta Jumena bagyo mulya jroning atiku sakwise saiki wis akhir dewasa cakrak bagus rupane Kakang Patih Doyot wonten timbahan kang adaos sinuwun rasa kumlawu ngrasaku ing wektu dina iki nuwuhake aku bakal tetanyo marang sira babakan katentreman lan kawilujengane ana ing negara Pancala kene mungguh sangka pangrasaniro
minangka ratu kang nomor loro mengkoni para kawula ing Pancala. Kepiye katendremane? Nuwun inggih sinuwun. Oh iya. Anggenipun kula cecipan ngreksa praja paduka menika para kawula mboten wonten ingkang kekirangan boga tuwin wastra. Sedaya kawula menika sami sumuyut wonten ngreksa paduka sinuwun. Tenan kuwi. Leresipun. Mboten katalumpen ugi. Kula ngaturaken sembah sungkemin pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngreksa paduka sinuwun. Iya. Gawe bembeng rasaning penggalih ingsun sakwise kowe ngandharake babagan katentreman lan kawulujenganing para kawulan ingsun. Dadi ingsun pinangka dadi pepayung agung ana ing praja Pancala tegese para kawula ora ana kang tumindak cecengil lan rak ngono. Nuwun inggih sinuwun. Iya. Putrane ingsun cah bagus cah jentoro kula terus no jumeneng. Kula wonten timbalan ingkang pangandika Kanjeng Rama Dewa. Iki mau kowe lagi apa? Sadurunge kowe sebo ngabyantara ana ngarsane ingsun iki mau. Kuwi nggih Kanjeng Rama. Oh iya. Bar mentas saking labar kamar. Heeh. Kenapa? Kula mriku jejering ning neman. Budidaya napa iku dados kawibawan paduka sinuwun pramila anggen kula olah kridaning jemparing sakmenika mboten mengwiciwani dhateng paduka lho kok sinuwun Prabu. Iya. Pancen ngono. Wong muda ngono kudune ngarep marga apa? Tameng tangguling praja. Ing mengkune yen ana payo-payo kudu para muda sing ning ngarep dadi bangkit ngemban kewajibaning praja lan kareputaning bangsa ing Pancala iki. Samestinipun Rama Prabu. Heeh, ya. Mangkinipun wonten payo-payo. Paduka klaturi nglenggah ingkang sekeca terus tuju menawa sing saged merantasi damel. Ya kuwi sing tak karepake, nggir. Ya sampeyan sawetara ya. Mangestuaken dawuh. Hei Ratu. Kula wonten dawuh sinuwun. Wis 5 dina aku ra tau ladeni. Bot-bote ingsun kuwi mas pausake marang Sulahira. Marga para beda lamun ta kowe kuwi bagya mulya rumangsa seneng atimu gembira ing rasamu nanging wektu mentu sing sak mengko tak waspadakake payu sing goyo rengu ing pepulatan kuwi janjane ana perkara apa to Yayi Ratu kepareng muncul atur sinuwun Prabu. Oh iya. Bagya mulya gesang kula anggadhahi putra ingkang kados mekaten. Lho lah iya. Ananging wekdal menika sinuwun. Iya. Adat saben menika putra paduka menika rak sopan ngabiyantara wonten ngarsa paduka. Menika sampun meh 8 dinten mboten sowan. Kula menika lak njih melang-melang ngaten lho sinuwun. Kandhi kaliyan Drupadi. Nanti kowe mikir nganti gerok kuwi mau ya. Kados mekaten sinuwun. Iya. Ning aku mesem sithik aja ngrengu ing pepulatan. Dados pundi to paduka menika le? Wong nggih kangen kapang kaliyan putranipun kok nggih mboten pikantuk menika le. Kula nggih nguwun sanget to. Iya. Oleh wong kangen ki oleh. Nanging aja nganti kangen ki nuwuhake ya kuwi marang rasamu sing nuwuhake babakan serakmu kuwi mau lak dadi ora kepenak. Aduh kok menika lho kok ya malah kegujungan kados mekaten ngene. Lha menika kapan saestu lho Kang Mas. Yo kangen yo kangen. Sedhela mengen ora teko Sri Kanti. Kang ngirim-ngirim marum. Dipun santos ki mawon. Yo Yayi Ratu Yayi Ratu. Telek nangkrong ing sira. Cepet ra bisa pon mas. Oh.
Rama Dewane ingsun. Lamun ta wektu dina iki bocah Pati rak yur, apa toh kok sajak suwe banget ora sepo nang ngarsane Kanjeng Ramamu ngono lho. Sik. Drupadi Sri Kandi. Nanti mlebu ora nganggo gamelan. Ya. Pak utul-utul wong loro ya pet-pet iki kapang marang kowe kok. Mekaten sinuwun, Prabu. Iya, iya. Iya. Sing endang ya ora kroso. Ngono kuwi ya didelang terus anu ngono lho. Sampun to sampun suwun Prabu menika lek putra paduka sampun ngapian to ora ngaten nggih dipun dangu ngaten lho. Iya ya tak dangu. Sabar. Sri Kandi. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Duk rikala semana nggir ini Sri Kandi kuwi sowan ngapian to ning Pancala. Iki katon rada wewek. Ning saiki rada kuru sithik. Paduka menika lho putra lemu di pun saruwe. Sakmenika diwiwi kok pun saruwe ngaten lho. Wis menengse. Iki ya padha mbokne rengu ing pepolatan payu sing guyu. Mesti sedih rasamu. Ngger ora usah nganggo bagi binagi apa karepmu kene. Nuwun inggih kepareng matur. Oh iya. Nanging paduka kemawon Kakang, Mbok. Duh, Nini Drupadi kalih matur. Ya Nini Drupadi. Duh, Rama Prapto iki lho. Ora apa, Mbok. Kepareng Drupadi matur. Oh iya. Aurat tinangisan Yayi Sri Kandi ingkang katembe nandhang sungkawa. Inggih awet katilar Dewi Sembadra kesah tanpa pepoyan Rama. Sembadra lunga tanpa pepoyan. Inggih Rama Prabu. Lho kok lunga iki apa kurang lek mung ngladeni apa piye? Mboten mekaten Rama. Lah kepiye? Panjer apa dalarane ngono lho Nini Drupadi. Ya iku Sri Kandi enggal matur ya. Kanjeng Ibu Cibek rasing manah kula pramila leres menapa ingkang dipun aturaken dening Kakang Mbok Drupadi. Nggih. Bilih wekdal samangke jeng parane Arjuna dalah Kakang Mbok Wara Sembadra pintru tanpa pepoyan kok Rama Prabu. Dadi Janaka Mindro sang kekasatrian. Kasinggihan. Wis kulino. Janaka kuwi mesti plang-plang ngono kuwi kok dadak kaget iki kepiye to? Janaka kuwi pendak-pendak ninggal kowe. Pendak-pendak kuwi ora ngomong kuwi wis ada sabene ngono kok dadak dipenggal iki ngopo to? Nggih nanging ngongenipun lho. Jeng parane Arjuna los lajeng Kakang Mbok Wara Sembadra ugi mendra saking kasatriyan kae nggih kula jibek bingung ngaten lho Kanjeng Rama. Lungone iki bareng apa ora? Nggih kirang mangertos. Lho ora ngerti mbok menawa bareng anjang sono kae ya iso to. Ngaten lho Rama lan Paduka Kanjeng Ibu. Nggih. Ya kepiye nggih? Badhe nyuwun palilah kula badhe ngupati kekalihipun Rama. Sik. Lho aja kaya mangko. Nggir para Sri Kandi. Ingsun pitaya lamun to jenenge Sri Kandi mono. Sawijining prajurit wanita sing wis kondang kakonang-nange jagat raya. Nanging Sri Kandi, kowe kudu ngerti. Janaka kuwi sapa? Wong-wong ngamarta kuwi ora enek sing ora peng-pengane ora ana. Kabeh jago-jago. Kabeh sekti Mahambara kuwi iki bocah wadon. Yuk kabotan pinjung sekandi aja. Kanjeng Rama, pilih kayuananipun Kakang Mbok Sembadra menika tanggal jawab kula. Pramila kula samangke badhe tanpa pamit Sri Kandi. Ora, Sri Kandi.
Panjeng Puspito Hoyoki Adi Cuni ya piye waning semeti nek mungguing patrabaan dang waning ali kuwi deling sasangka saking anggraning ukir aja padha pekat kaprayengan ya ora bakal calon kawane gurumu wis ana kene ya. Wah lolel kentas malah kemba manyarwan emprit gandel buntute madu. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Tiba bener wakne gundel. Ora pangling paduka menika rak Raden Ayu Sri Kandi to. Pramila leres kulopon Dewi Wara Sri Kandi resi. Paduka ora resi dolno to? Ya ora pangling sajake terbayang-bayang karo wajah. Bener ya. Lule. Lah paduka menika badhe tindak pundi? Kok mlampah ijen? Anak ratu ki ora kena mlaku ijen ya. Nah, mengko nek kesandung ndak tiba. Kau nampe ngayai cuciban resi. Miak mato si mendrani pon kanceng para Narjuno. Lah kenah tetoto. Pawarto sing tak tompoku ya Arjuna. Karo garwane sembodro kulak mendro soko kasatiran lungo. Iya. Mulang ini Sri Kandi. Rasanya aku kira gurune kinasie. Janaka mula ki gedhe tanggung jawabku. Bener. Mula kowe bakal tak ayomi ngono. Nah. Oh, kersa paduka pon ayomi kados pundi, Bapa? Tak ayomi yen ora ana satru sing bakal jarah rayah nggodha kowe, kowe bakal tak boyong ning suka lima. Kowe bakal urip mukti. Tobat mangke rumiyen to, kula menika badhe ngupati rumiyen kok lajeng pon boyong menika kersa. Ngene lho cetane ngene. Cetane ngene. Gandeng dhisik iki kan aku ora iso nggaro kowe. Lah iki aku cetane kuwi tresna karo kowe. Eh, rungkat entek-entekan ngene kan lho. Paduka menika. Lah bener. Paduka menika setunggaling pandhita resi. Oh, kampun kados mekaten kula menika.
garwani pun jengparan Arjuna. Ya malah soko kuwi garwani Arjuna mbok menawa jelek njur diterimane karo aku. Ing kamangka yen jeneng sira garwane Janangka ing adat sabene kan lunga saka kasatriyan. Kowe ra nek sing openi. Nek kowe melu bapa pandita panemban Resi Durna, tartantu ning saka lima ditunggoni. Boten kula mboten badhe ngudani niku sepaduka. Lha kowe kudu ngladeni aku. Gaplek pringkilan kowe ya. Apa kuwi? Wis tuwek kok pedakilan to. Nadyan tuwek ning Ijik Perkasa. Lah aku ki tuwa-tuwa ning kapuk. Lah. Dhuwur map lho ngisor ngamu. Wah. Aja iki kowe kudu kan. Ayo, aja mlayu. Rapeti bebarisane. Ayo. Ayo aja mlayu, he. Ayo, arep ning ndi? Ayo, tututi Kurawa. Sigra kang pepeminggal perang sampo samyang ateli ora tatep mleteng godha Kemangun sangit dimbendang sangat demece lati ngetel wus
bolak bali dikandani arep mukti ora gelem. Kok ya ketemu wong tuwa ora genah meneh ta iki? Lho. Has, ngopo wak ning gondeng? Asmi. Eh, piye? Priyayi bagus kok. Goleki cah wedok mlayu tak uber-uber nganti mengge-mengge. Paduka kuwi lho wis padha sepuh ngono kok ya iso isane sing koyak mlayu kok kuwi apa ya padha kuwat ngono lho. Adijune, piye wak ning gondeng? Ini adalah kesempatan saya, kamu harus pergi. Oh iya, lu ngomong iki aku? Haa, ini perlu tuku rokok yang Surabaya itu tak sanggup nih? Orang aku yang sanggup deh. Oh iya wes. Aku tak nyepak ke ubah rambe ini. Aja kaya cah cilik. Iya. Paman sengkuh ini aku mbak melu kaya baik. Orang itu. Makasih. Wong kue tak jangin ini lho, sik. Ngene-ngene iki omongane. Jagongan sik karo wane gondel, sedelok wae. Oh lule, kentas karo kembar manan. Ah menggeh-menggeh koyo aku kok malah mbok tinggal lunga iki kepiye? Paduh kok meniko lho Bapak Resi, mbok inggih sampun. Sampun piye to? Wangsul kemawon ngoten lho. Eh, lha apa kowe iki ora krasa? Nek iki gedhe tanggung jawabku karo kowe. Mula kowe bakal tak ayomi tak boyong ning Sukalima. Lah kowe ngene kono seneng kowe njaluk apa-apa tak turuti ya wong ayu. Kula aturimu Bapak Resi kula menika sampun gadah bojo lho. Jeng Paran Arjuna ingkang minulya kok. Lah wong wis ngerti lah kowe iki muridku lho. Lah mengko nek bektine murid karo guru sapa ngerti engko kowe diwenehke aku ngono tak tembunge sisan ngono. Tobat paduka kowe. Gaplek diwadahi babut. Gaplek diwadahi babut apa? Wis tuwek ora nyebut. Oh lah iki malah jenenge iki gaplek diwadahi tumbu. Wes tuwa iki malah butuhe jamu, jamune canom kaya kowe kowe ngono. Lho paduka kuwi, Bapak. Mbok kowe manut tak gandrung ya. Mboten. Eh? Mboten. Endi kok apa? Ayune tumpo undong. Ayo, ayo brana. Lele, aku diperarai mak serat, tak bales mak serat. Jepulih ra ngerti, nganggu kacamata ireng yang lili Bapak, mbak ya emot yang sinawang tetek lengkong langkung. Sasolae kandes luwes merati. Wani gondel. Gila nih. Pela tenat badala. Iki wis tak cepake. Kowe iki ngapa? Anduk. Wah, kowe iki ngapa? Loh, mengko nek keringeten iso dilap. Mosok gandrung kok nganti kotos-kotos ngono. Oh, ya iki jenenge iki wong tuwa iki ngene iki. Paman Sengkuni. Eh, piye Sri Kandi? Andukipun kepareng menapa, Mbak? Kowe lunga. Arep mbok go ngopo? Inggih, kangge nglapi. Bapak Resi menika. Oh, ngono. Lah iki mesra engko dilap. Pergi, pergi. Iya. Pinjih, iya Sri Kandi. Karya sengseming pandulu manutose rasun pon. Mangkang go sesumbalindu bumi gunjing. Waduh, meneng iki anakku.
kumalubuk kuntur katok. Kowe ning kene sik aja lunga. Oh. Lole pripun? Paduka sampun minggir keblatipun. Iki anakku Aswatama. Oh ngaten iki. Aja mbanggep aku putra Paduka. Engko sik to nggih. Ora mengko sik. Sabar. Mbok Paduka menika nyebut lambe sampun perot. Terus gandrung-gandrung kapirangu. Mengko sik. Ora mengko dhisik. Kowe ku arep tak goleke ibu ngono. Ora sudi. Badala la karep. Kula sampun gadah ibu Betari. Lah ku ning kayangan lah aku kan butuh sesandingan. Pun sak menika Paduka badhe milih kula Aswatama. Menapa Kanjeng Ibu Betari, menapa Dewi Wulasekandi? Aku pilih kowe nunggir lah kowe iki anakku mung siji karo mbok tinggal. Nanging Paduka menika sampun mingerke blatipun bapa. Ya wis aku wis eling ngono, ora tak baleni. Leres menika? Iya, engko golekno cah kidul kali ya, Le. Paduka menika kados pundi to? Ya wis aku manut kowe nggih. Menawi Paduka manut pun Aswatama, monggo kontur kemawon. Ya ning kowe aja nyesi ya. Betul. Ya, aku wegah kelangan kowe wis aku wis eling ya, Rayo. Oh. Lord Dragon. Sembaring cia-cia ning Astina ngomong kondo, aku arep ngelamar Sri Kandi. Lah engko nek konangan anakmu piye? Perkara Aswatama engko tanggung jawabku. Durung rampung sing gandrung susul ndoke nesu-nesu langsung mengkeret. Ora ngelingi ento wis tuwa, ya ora apa-apa. Lakone iki durna wirang. Wis sengkuni bakal bali ana ing praja Ngastina. Ayo Kurawa bali Ngastina.